Ayo. Ngeling-ngeling barang kawan. Mangko dhisik ta adik tak kira mau pacarku rada sabar sithik tak kira dudu karepmu ayo apa itu tenan kok dik es lagi kepiye ora sumpah ora ngenyek aku enak ide iki ya ngono kuwi najan aku iya ya dik Simba nate cerita lo ya para saya orang pria ayo yo ayo man penake ngene kok man ya ngapa aku iso ta ora gak iso penake ngono lho kondang ayo pak kae ngono lho pak bongkrek ayo tak kentundut ngono lah iya ho enak iki jas yo enak ya so andani kok ngerti bawa aku lho ora tau sing apik sajeke urip iki lho gede aku wis anggere nang kene iki ora tau apik blas saya meneh bongkrek CS iku lha kowe kurang penak ae lha ora penak piye jaluke sing alus lha aku ora alus Pak monggo elon-elon waton kelakon gremat-gremet watone slamet yo aku ronjor yo enake bokonge golno lho golno man iya begagah ya enak aku roh jajali ancen kowe dipenakno kowe anggota lawas are aku lagi melu ya ngono iku ya aja ngono wong jenenge wong iki padha-padha ngono ya iya ayo jajali monggo Pak Bongkrek sing rada cepet sithik engko nek penak tak kei 300-an lho iku cah musik ame mbok jak marik-marik oh iya ya kira ngakeh lek karo musik barang ayo jajali ayo Mas Bongkrek Has. Ha. Aja ayo, Mas. Ya. Awas. Alah ya Allah. Aku tak batin nek. Ya Allah, man kris.
Perkara ngono kok keringetem iso ngene leh man. Kowe nek kira-kira ora kerasan melu toprak kene. Melu toprak liya ngono lho. Nabuhi wong ora kepenak padha-padha ngono lho. Rempeyek ya rempeyek, Mas. Ah, rempeyek ya rempeyek. Aja diremet-remet. Aja diremet-remet. Ngenyek ya ngenyek. Ngenyek ya ngenyek. Ning aja banget. Aja banget. Sandale dibuak ngidul. Ilang. Lho, parian, bakale ora kumpul. Sandale dibuak ngumpul. Lho. Sandale dibuak ngidul. Ayo ngidul. Ya, kowe terus muni. Bakale Ora kumpul. ora kumpul. Pelajarin. Tapi delah Sariman keringet. Man. Ayo do adus man, delok man. Lho man ono kali-kali. Awas rene. Ayo siap. Iya. Apa neh? Oh, penak ngene man. Cikruan. Yo. Tak. Enak ora? Nganggo jegur barang. Iya iki dagelane Mbak Mdek. Kok cape jumlangan. Jurang kok ketoke banyu. Ngono. Yo, awas jegur. Ayo man kaki cepet. Ayo cikruan. Terus kaya kowe. Iya, ayo. Iku milih sing rodok anu aman. Nah, golek sing rodok bening sithik. Banyune butek bar batus kebu. Iya bener. Rodok bening sithik, Pak. Iki bener. Ya iki lho Pino. Wis ora. Iki nyoblos banyu apa nyoblos letong leh? Kurang. Ini kok ndoro kok Ya Allah, Gusti mikir. Awas. Iya. Oh, beler. Banyune agung. Awas, sikruan. Penak njajali kowe. Nek dagelan kawak kok penak ya. Ya wis ah, tak Jajal mencolot. Iya. Alah, ya Allah Gusti. tak ajur lah banyune. Kowe ora mbok ngano, Man. Lah kok penak trungdung bareng aku trungcok. Banyu udan opo piye iku? Lah kowe ku sih rene tak warai. Ya. Inget ya, alon-alon. Cia. Oi. Lho Pinu. Ya. Banyune dinggirno sithik. Sing rusah dinggirno. Terus dienggo tabuhan. Yo. Penak ora? Jane ya padha ae kok. Ora iso. Dewe. Arep kleru neh, tak ido. Ngerep kleru tak idoni kabeh. Oke. Ayo Man. Iya. Allahu Akbar. Tak adani kabeh kok. Wis aja muring. Aku nganti meruntes padha-padha jegur kabanyu kok. Iya Man ya. Wong kok iso ngono. Ora ngono ah sentimen Wong karo senengane ngenyek Sariman. Lho, Urung ngerti sejatine Sariman yo. Man. kandhani panjake kandhani. Mas, paling kekilah apa to? Manganem paling sego. Sego, Paling banter-bantere lontong sambel. lontong sambel. Saliman lho ndik nganane. Rica-rica gendruwo yo. Ben wedi. Oh ya wedi. Pangan aku rica-rica gendruwo. Cemilahku wewe. Ombenane paling apa? Ombenamu apa? Banyu aqua. Banyu aqua. Banyu seprit. Sariman ombenane. Omben-ombenane. Uyah jaran yo, Man. Ning jek legi uyah sapi. Mosok iya. Rada legi sithik. Tapi kan gel wedi. Ora apa wedi deh. Ben wedi. Lho, mbone uyah jaran. Ya. Uyah jaran. Paling kowe kondangem ning trimo lokal pati ya, Man. Kondangmu trimo pati. Siarno Indosiar. Alah TV apa? Siarno radio lokal. Iki lho Sariman kondange bar disiarno masjid. Lho mati lho iku lho. Oh, gak. Cangkem Kowe disiarno masjid iki gen ketok tenar.
Tenar apa ning siaran masjid yo innalillahi kowe. Lho, innalillahi mati ku. mosok mati, Man? Iya nang masjid tok. Oh iya iya. Wis Oh gak usah siaran. ora usah siaran wis. Wis umbarno ae bareng. Umbarno ae bongkrek. Ora usah dijak, ora usah dijak. Ngapa? Lho, ngenyek. Ngonyek. Rempayek diremet. Ngenyek banget banget. Cepat banget kowe. Kowe rong roh kodange Sariman piye? Dek iki lho dikeroyok wong 700 ora bales. Wah, temen 700 iki. Wis gen wedi. Ya 700. Ora bales ya, Man. Ora bales. Ya kodang ta ora. Mergo semaput. Lenger iku. Wong kok ketok ngewangi aku malah ngejlokno. Aku yo ngewangi kowe. Alhamdulillah. Nyapa, Man? Dagelan ditokno sore. Tokno sore suwono. Sebab engko nek bar nek ditokno esuk ora ono sing delok. Bener kowe ndor? Iya. Sesuk dijokno neh. Dijokno neh. Bar srimpen dagel langsung. Langsung ya. Bar sesuk jokno neh. Jokno neh. Urung gamelan wis dagel sik. Dagel wong loro. Wis iso diantemi wong kowe. Kowe kok ono ae. Lah iki nek awake dhewe diajokke. Iki otomatis suwunan karo Suwunan sing dulur-dulur kagungan. nduni kene. Nduni. Ben ora ajeg dagelan nok tengah wengi. Tengah wengi wayahe dagel. Wayah dagel Kan sing delok do keturon. Lah iya. Sing dagel piye dageli sapa? Biasane sing dageli karek kursi tok. Lah iya, wayah adan subuh. Ya, Wis do lunga kabeh ya. Temane iku, aku ndek mau nemu dhuwit 100 iku. Oh terus iku terus gak ono wong delok blas wis entek kok. Lah wingi wis entek kok. Duwe ditemok pirang-pirang taun ora entek iku ya. Lah ora mbok jupuk. Ora apa jupuk wong wis mbok jupuk kowe. Oh apa iso aku. Bocah kocok. Oh kene Apa saro. ya sip. Ono-ono ae. Yes. Aku iki ndek mangi iki bingung perkara kowe, Man. Kok iso bingung karo aku? Kowe kok iso telek-telek ning pojokan, kono iku mang jane mikir apa? Ya pikir aku ya asine aku mau gak mangkat rene kok. Lho, kok iso lho? Pikir aku semerawut. Kok semrawut? Lho kowe kalah gak bar seneng-seneng. Ya bar seneng-seneng tapi bar terus senepi. Lho kok iso? Ayo kira dhewe aku bar digawe dinginane iku. Lah ya jareke bar mantu. Ya mantu iku sing marai aku mantu hidupku kocar-kacir sampai sekarang. Lho iki ya bodho no, Man. Wong mantu, wong duwe apa jenenge keluarga anyar iki kudune bahagia. Ora iso, Ndor, aku gak bahagia ndek mantu iki. Lah mantu wong ndi? Ora ro. Lho. Lah tapi bojomu sida nikah, anak apa? Anakmu sida nikah. Sida. Lah mantum wong ndi? Ora ro. Lho, wong tuane mantu. Ya ora ro wong tuane sapa. Lho bocah iki kotlok piye? Andani kok. Lho, lah jenenge Ya ora ro. mantum iku lho. Ora ro. Jenenge. Ya gak ro. Lah sing takokke wong ndolo sapa? Masa iku mantu wong Ora ndolo? mantu kok ngono iku. Lah terus omahe ndi? Ora ro. Lho. Jaclok koclok. Lah kok kocok iki piye? Kira bar mantu ah. Iya. Bar seneng-seneng, iya. bar duwe gawe. Heeh. Kudune rak ngerti mantumu omahe ndi. Gak ro aku. Lah besanem omahe. Ya malah ya ora ro. Lah jenenge. Ya gak ro, gila tak juwoten sing ngeyel ae. Wong aku ora ro mbok tekoki terus ae. Ya Allah Gusti. Maksude iki rak duwe mantu ah. Duwe. Lah iya kok ora roh. Jenenge mantum sapa? Ora ro, Ndor. Bocah iki ra. Takoki dhewe kana lho. Lho ora buta wong mantu-mantumu mbok nakoki. Lah aku ora buta lho. Lho, tapi kan wis dadi nganten karo anak. Wes dingi tak rame-rameno kok. Seneng ya kowe. Seneng ah. Lah iya, mantum jenenge sapa kok aku tak melok nyumbang. Aku gak wani aku. Lho kok gak wani piye? Ora wani aku. Lho, mantu iki padha karo anak. Ya. Kacang kawak, dele kawak wong liya dadi saawak. Iki kare paribasane wong-wong sing duwe mantu. Ya. Lah kok mantu kowe gak wani karo mantum sebabe apa? Mantum gendruwo. Ora ono mantu kok gendruwo yo. Wong aku wis setan ndek mantu gendruwo. Oh iya ya. Nekak kowe. Apa mantum tentara, Ora, polisi? ora. Wah, gubernur menawa. Ya ora. Tapi yo kayal mosok Sariman nek mantu gubernur. Wah iya ora mungkin yo. Ya ora mungkin wong rupane kaya cok bakal kok. Lah aku ndek mantu bener ya melu ora melu ketoprak ah. Lah nyapa? Dadi pegawai negeri ya. Lho, pegawai negeri dapur rami untuk SK ta ora? SK kowe ora ora? Tak Surat kematian. wong edan niku senane kok tekan ndi. Lah kok yo tekok yo Aku anane. ora wani ndur nakoki mantuku gak wani. Sebabe apa mantumu kowe kok ora wani nakoki mantumu? Mantuku ki ora tentara, ora polisi, ora bupati, ora gubernur. Pejabat dhuwur. Ora. Lah terus? Mantuku iku sopir. Eh? Sopir.
bocah kotrok. Sopir lah iku ya menungso, Man. Lah kowe kok gak wani nekoki sebabe apa? Aku taat peraturan ning pemerintah. Peraturan? Pemerintah. Peraturan sing ndi? Lho anakku sopir. Iya, Man. Kowe tau numpak bis apa ora? Tahu. Lah kowe nek lu mburi, ning mburi sopir ana tulisane. Tulisane piye? Dilarang bicara dengan sopir. Ngantek iki ora tak takoki mantuku. Dadi perkara ana tulisan ning guri sopir Dilarang bicara dengan sopir. Aku ndak ora wani, aku nek cekel polisi. Menyalahi peraturan pemerintah Indonesia Raya. Oh, alah bener nek rai-rai naga. Maksudnya iki dilarang bicara dengan sopir iki gak perkara mantum sopir terus ora mbok jak omong clokot-clokot. Lah tulisane ngono. Ya najan tulisane ngono nek iki wis dadi mantum, nek ning omah berarti wis ora sopir. Iya. Keluargamu. Ora apa-apa ngono. Ya ora apa-apa. Lah aku taat peraturan cekel polisi tak takoki. Yo najan taat tapi ya ora ngono, ya kudu mbok tekoki mantum jenenge sapa, omahe ngendi, bebet bobot bebete kudu ngerti. Ngono ya Ndor ya. Ora ro aku kok. Lah, saiki ra anakmu wis duwe bojo, wis duwe keluarga. Wis duwe keluarga. Otomatis saiki anakmu wis omah-omah. Wis omah-omah. Jan luar biasa. Kowe ro dhewe tak tau ning omahku ah. Tahu aku. Mau disugati sembarang jenyah. Oh, pinter. Anakem pinter masake. Jos luar biasa tak icipi panganane. Mangan apa ae masakane jan kondang tenan. Pinter apa? Sing masak aku iku. Mosok Lho. Kabeh wis masak aku, masakmu anakku. Oh, anakku tangi turu ora tau masak nyapu ora tau anakku iku. Ana sayur-sayuran enak sedep iku. Alah sayuran sing ning meja iki aku kabeh sing masak. Oseng-oseng suket, cocok barang iku aku kabeh. Oh, rica-rica tebon barang. Iya. Ya maksudnya masakane meja iki masak aku kabeh. Mosok iya Lho piye lah? saiki ngene, Man. Sasi poso. Iya. Iki bojoku engko tak kongkone dodolan. Iya piye? Iya no. Yo nek masalah dodolan Nek wayah sore ngene iku kan mesti ibu-ibu kadang ana sing sibuk, wegah masak, iya blonjo. Iya bener. Lah nek kowe pinter masak tenan. Iya. Iki aja angger omong lho. Lah aku dhisik tilas koi lho. Tilas koi ning restoran-restoran lho. Koi nuntum kiper kono. Sing tukang masak iki lho. Koki. Iya koki. Koki koin. Koine dhuwit plentel iki lho. Mosok. Iya koki. Koki. Aku masak barang deng iso. Mosok iya, Man? Mulakno semua resep ning gone omahku iki Mas Heru Sariman sing anu. Yakin Lho aku delok ning YouTube terus kok. Bu Ibu. Niki Andani Bu kok wonten resep anyar saking Sariman. Andani jenengan nek kepengin masak sedep Sariman kondang. resepe ning aku kabeh. Lho dibuktekno. Oke, kok ben dicateti Bu, cateti. Cateti Bu, cateti Bu. Bumbu-bumbune cateti kabeh. Umpama. Iya. Umpama masak jangan menir. Gampang meneh. Ya. Menir iki paling gampang. Kok iso? Iya. Bumbune Bumbune ya brambang, bawang, kunci, lambar sari, permadani, kecap sithik, cerit. Enak, mesti sedep. jangan menir. Menir Mesti dirasakno. rasakno penak. Sedep perkara bumbune. Bumbune iki mau brambang, bawang, kunci, lambar sari, permadani, kecap sithik, cerit. Wong wedok-wedok kandhani. Catet Bu. Masakan jangan menir nek kepengin sedep. Ya iki mau. Bumbune niki wau. Ah, Iki nek jangan menir. jangan menir. Delalah entuk tewel utawa kluweh. Malah gampang neh iku. Terus dijangan apa jenenge Lodeh. santen. Nah, Jangan gampang, bumbune, Mas. Ya padha ae. Kok iso? Brambang, bawang, kunci, lambar sari, permadani, kecap sithik, cerit. Mesti sedep. Kok wedok-wedok ini kandhani. Nek masak lodeh Ya iku mau. bumbune Brambang, bawang, kunci, lambar sari, permadani, kecap sithik, cerit. mesti suwedep ya, Mas. Sedep. Iku nek lodeh, Mas. Lodeh. Delalah aku untuk balung-balungan. Balung-balungan. Untuk balungan sapi terus dimasak sobe. Walah itu malah sedep neh. Malah gampang neh. Bumbune, Mas. Ya iki mau. Apa? Brambang, bawang, kunci, lambar sari, permadani, kecap sithik, cerit. Lah nek asem-asem, Mas. Asem-asem ya gampang. Brambang, bawang, kunci, lambar sari, bukan trit. Wah, abeh kok serat-serit. Lha sing tau ro masakan sapa Ya ngaku. iso ra. Motok ngawur. belas ana masakan kok kunci lambang sari terus. Wong aku sing ngandani ya ngono kuwi ana kanca-kanca kok YouTube tak deloki. Mbok delok Tak pengalaman. Ya sudah pengalaman. Iya, iya. Ana ngono wong iku ora emong duwe sampean-sampean liyane. Iya man ya. Kaya ngono nek nggo dodol nek pas prei ketoprak. Ketoprak prei. Aja nyadeno ketoprak nek main tok. Besar rapet iku biasane engko ketrak Rame, poso. iya, iya. Ketrak poso suro. Tapi nek ketoprak iki poso tok, Man.
libure. Sura? Sura gak. Weh, Sura iki malah kebek wingi iki kan sura iki. aku melu toprak iki malah repot tau. Lho kok repot iki? Toprak keramenen nek. Lho, Ora iso istirahat blas aku. kudune ya bersyukur Acong. Syukur apa malah aku adoh karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ulah gayame rupame kaya dajal ngono. Iso adoh karo Gusti. Kok iso ngarani adoh kok karo Gusti Allah iku lho. Kenyataan aku saplok melu mogol lho masyaallah karo Gusti Allah ngantek wah lali aku. Berarti nek ketoprak laris. Malah adoh karo Gusti Allah somben menyaki rotul kasana wa kina anda benar. Repot mek dipacul malaikat bar lho kowe. Kakean main ora iso ngibadah nek Sariman iki aku dhisik dadi ketua. Toprakku yo main laris kadang prei. terus tak pikir, ya Allah aku adoh karo kowe. Piye carane? Terus toprakku tak dol. Oh. Terus aku saiki cedhak karo Gusti Allah. Iya. Wis cedhak delok dijak mogol neh. Adoh neh karo Gusti Allah. Waduh, Mulane mogol tak kandhani gol, ketoprakmu aja rame-rame gol. Enak sedengan ae. Sebabe si tanggung jawab kowe. Sok ben dipacul malaikat kowe lho gol aku yo ngono. lho, Man Sariman. Ada apa sih? Kok ada masih kayak saiki ana tek malaikat duwe pacul iku. Kowe tumuk ora ana malaikat tek duwe pacul lho. Lho, ora dipacul barang lho. Lho, ana malaikat sapa iku? Ana sing dikombi lho. Malaikat sapa? Malaikat Jibril dan kawan-kawan. Kok malaikat Jibril? Wis kenal sapa aku dhewe ora tau roh kok. Lho, saiki ngene lho, Man. Piye? Ketoprak main terus. Heeh. Iki kudu awake syukur. Syukur. Mergo apa diparingi rejeki sing berah akeh. Iso nyukupi kebutuhane keluarga. Lah kowe kok malah ora iso merek apa nyedaki ngersani Gusti Allah sebabe apa? Ya iku main terus. Nek main terus Malah gak iso cecak karo Gusti Allah. Nek masalah kebutuhan keluarga gampang. Penggunaku wis dicawisi Bang Titil Senen ngantek Setu. Bojoku wis tak kon canduk golek orderan. layak bojo mulai pendak minggu bloko. Lah sing nemeni Bang Setan, Dor. Kok iso? Tunggu ngantek jam 8 bengi yo. Dinteni Bang Setan niku. Aduh, nduk kowe kaya Bang Setan barang. Lho. Ora mulai-mulai ngantek jam 8 bengi. ngenteni bojo. Ngenteni bojoku. Kowe yo urung roh. Lah iya Bang setan iku mang. Bang Setan niku Karo bojomu. karo bojoku. Nek ditakoki ngenteni, Ngenteni ngantek jam 7:30. berarti ngenteni kowe wong setane kowe kok. Lambe mulai hari itu bojoku saiki dadi wong pinter. Kok iso, Man? Mergo amek bang pirang barang mau. Bojoku yang resuk wis ilang. Jrek. Bret. Mergawe. Mergo mergawe apa? Lah terus. Delik. Kok iso duwe? Kabeh seneng ngantek Setu. Ora kopi karo utekku. Oh, layak. Malah bojoku nek esuk ngilang, jret. Oh jam 9 bengi lagi mulih. Berarti ngilang koyo ilmune dhuwur lho, Man. Ilmu dhuwur apa bang ting ceranguk wis nggo buku kabeh kok. Layak kok nek ning omah bedak minggu blok. Yo, sogol metu sogol. Sogol sapa? Mogol lek sogol. Iya, Bos. Oke, ya padha ketuane le aku sih mantan ketua kok. Bos, jarene ketoprakem kon lereni lon-lon, Bos. Engko nek dipacul malaikat, Bos. Iku lho omongane kethek bosok iki lho. Lho kethek sih, Bu. Kethek kok bosok lah. Lah trek kakan formalin ora bosok. Mulane aja kakan ngombe formalin. Sampean ngono iku percaya omongane Mas Sariman. Aku rada ndredeg ya. Iki ra anggota iki, jari ora kembar kok. Kowe melu toprak liya kowe, melu toprak liya ora kembar kowe. Ah melu toprak liya kowe. Ora tertib kowe. Jari ora kembar kok. Bisa jaman. Ya rene ya. Hari kembar karo. Wes aku melu toprak liya ora apa. Ya, ngono ae. Linggih kene ya dajagongan. Ngalap berkah Iya, Bos. kanggo dulur-dulurku nduni. Duni, Bos. Ku lho wong. Semangat aman. Ancen raiku ngene ya, Gol. Wong kancane omongan penak lho Lah, kowe iya. kok malah medeni. Malah kok. Kowe aja ngono, bojoku tak keloni ndik bengi mutah-mutah karo ngene kok. Esuk mang aku dolan daleme Mas Sariman. Oh ngene, Bos. Geger karo bojone. Ngopo lek kok ngantek mutah-mutah iku sapa lek? Sampean berarti kepethuk bojone Sariman. Sapa? Iku lho Mbak, iku ndek mau aku kan munggah dilokno. Iya, iya. Wih, Sariman saiki kaya Kenzo. Film Tame Tiara lho nek. Kenzo apane nek manglo buwa cerita karo aku. Dua lah apa? Buwa mangko ndeng lho Sariman saiki ora kaya Kenzo ning kaya Senso. Senso jasem iku. Ngene lho. Seta, monggo mriki Lho kok tok terus repor-repori maksudnya piye? Kesel. Kok kesel mbok lakoni terus. Ya lumrah aman wong kesel ya wong bojone enom. Kok kesel ngopeni bojomu kowe? Lah iya bojone Lah, kesel kan ama. lagi gebinjal-gebinjal. Bojone ra gek cara iku kemancal-kemancale. Lah nek kowe ya tetep sehat wong bojomu yo nglimpruk ae. Kowe jamumu sing kuat lho, Gol. Bojomu iki boleh polae, Gol.
Wis kaya berarti tau sapi sing disuntik. Lah moga lek ngladeni tele-tele. Enak kaya sawilah gol. Teko Mas epleh-epleh mau weneng ngene. Ora kesel. Lho wong sawilah wis setengah abad tok. Apa tak keloni ngentut terus kok tatot. Ijolno man. Ora ngono jane ndek esuk mangko gegeran karo bojo kuwi perkara apa? Oh iya. Jare njaluk dhuwit. Dhuwit ya terus bojoku iku. Emang berarti ketemu tenan bojone sawilah, Bos. Ngomong ngamuk karo aku. Jane Papa Sariman ki mbok bayar ta ora to, Bos? Alah kok papa le, Bos. Mene diajeni le Sariman ning rumah papa. Papa Apa ning omah sudar ngono Lah kowe gak roh papa kok. Apa? Kowe segete papa ya apa? Apa? Kowe roh ora? Apa? Kowe nek mangan iku ora iso, terus ora iso kontal, mulane dipapahno. Ngono. Mamah iku rak wedok, Bos iki lanang lho, Pak. Papa bener kowe iki ogol memang. Dajar. Ada apa sih? Nek wong wedok kepengin apa-apa ki tulung diparingi dhuwit. Iya, Man. Jarene pengen ziarah. Lah, Wis tak kandhani. Pengen ndek iki wis tak kandhani ora melu-melu. Kumpulan RT iki wong wedok iki ana lho, Mas. Apa? Nang grup WA ki ana. Nek upamane ora melu kerukunan warga, bojomu nek nganti dicoret abang dadine kok ora bener. Iki tak urus kok. Aku arep tak bacok iki wong bojoku. Ngengkel arep melu ziarah dikubur. Aku ora trimo aja. Aja Ora entuk. ora entuk napa? Masa iya? Lah bojoku arep melu ziarah dikubur. Lho, ziarah iki apik lho, Mas. Ziarah kok apik piye? Wali Songo. Kok lho apik sapa? Lho iya, Mas. Aku mau muni piye? Wong ziarah dikubur aja melu-melu kowe. Kowe aku sik sayang karo kowe lah sawilah aku ngono. Ya jajal. Oh alah. Jajal kowe ya tetep ra entuk, aku ya ra entuk. Kon omongan rada london ketok kok ana sing ora bener iki. Maksudnya iki Iku rombongan ya, Man. Rombongan kuwi ora bener kok ziarah dikubur iku masa menang ngeri kok piye. Oh alah, Bos yo bener. Kowe iku wis rombongan ndak ya? Lho bojoku malah melu rombongan, ndak malah melu nek aku kelangan piye? Bojoku sawilah cinta dunia sampai akhirat. Mangan asem cangkem ben ora kecut. Aku grigeten. Iku kanggo kerukunane ibu-ibu. Kerukunan yang kelangan lho, Gol. Istriku tercinta karo anak-anakku lho, Gol. Sik to kok kelangan Kelangan pripun? piye? Lah iku wong ziarah dikubur. Ndak entek kanggaku. Astagfirullah. Wong ziarah kok dikubur. Bos mudeng omongane bocah iku ora. Apa? Wong ziarah dikubur. Dadi wong sing ziarah dipendhem. Lho ora entek iku. Lah tanggoku entek lah bojoku. Tak pengen melu. Wong melu ziarah kok dikubur gak malah rekoso. Aku ora kelangan bojo. Maksudnya ziarah dikubur iku ora wong ziarah dikubur, Celuk. Ngajake ngono RT ku. Piye, Mas? Pak Sariman, bojone sampean tak jak ziarah dikubur. Lah mati bojoku ora entek. Dikubur. Ah wis ketok wit ayam sitok do diblok ya, Bos. Maksude iki ngeten lho, Mas. Kerukunan Nah. kanggo ziarah. Ziarah. Iki nek upamane wali papat kae ana, wali songo ana. Kok ora kok terus bojomu ziarah dikubur, iku terus bojomu dipendhem ki ora. Lah iku mau ziarah dikubur. Oh alah koclok. Maksudnya ziarah iki mengenang. Nah, Mengenang leluhur awake dhewe Paling. sing wis disiki. Ngono lho. Sing jangkung uripe awake dhewe ning alam donya ben ora aja ngono nah, Bos. Malah saka omongi ben ngerti sejarahe ndek mben ki piye. Ngono nek diomongi kok ora Kalau aku menungsa lho, Gol aku. apa? Aku manusia lho, Gol. Lah napa? Wong cowok kaya kirek ngene lho. Aku iki mangkel kok. Lah kumpul karo Sidane mau Nah. lunga bojomu tak wenehi dhuwit. malah. Iku kok esuk wis mangkat ziarah Ziarah. bojomu. Ning ora Kowe dikubur. ora usah bali. Ngono. Mara nggonku. Arep ngumpul karo wali-wali. Iya. Lah anggere dina bojoku malah jagongan terus karo wali. Lho. Lah kok iso? Kok iso? Wali dibakul belanjan. Lu tangga terus lho.
Bos aja ngono bos sakake bos. Walidi bakul belanjan ku ajak wonten bojoku terus kok. Cangkem wis ajur mbok kamplengi ya man ya sakene Bu, Bu. Anak yatim piatu Bu, sakene bocah kok dikamplengi ya le ya. Bocah kok iso ngene iso dodoran desake ya le ya. Ayo matur suwun ae. Matur nuwun. Ngatur berkah kabeh pikantuk barokah. Amin amin. Lakone permintaan iki, lakon apa? Jalukan spesial baru dina iki Wahyu Manggala nglakoni dumadine Ponorogo. Wah, Di Ponorogo ya iku, Gol. Sejarah Reyok kok ya. Ponorogo kan terkenale reok. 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 Reyok. Masa kowe Ponorogo. wong loro iso ngreok? Wis ora? Yo isa, Bos. Isa ya. Sithik-sithik yo isa. Jajal ya iso. Kembang menawa awake dhewe. Cara jaranan iku ada-adane ki ana. Apa? Ada-adanane jaranan kan ngene, Bos. Piye? Damjak saking ketebian. Satrio papat sakembaran. Nitih turangga jaran turangga titikan jaran kawestoran. Ngagem gelang gegebulan anting-anting gumala loncer. Sanjatane senpeti sodo lanang. Di sebelah no gunung jugruk segara asat. Sebelah no bokonge jaran njondel mengiwa njondel menengen diantara tanjake do turu tong gendrak sotil ngono man Wis ora man. terus aboane latihan sih ya. dung dang dung dang dung dang sotil Jajalan man. Ayo. Dewan. Mobil sing dadekno kowe karang dai. Iya. Ayo. Yo. Mosok barongan raine ngene. Lha piye? Nek raiku kaya barongan kuwi ora pantes. Nganggo barongan ana barongan. Waduh, mati mati wong. aku. Ono-onoan barang ya, Gol. Lho pas aku kok weleke ngene. Engko liwat kuburan Duni lho, Man. Cangkemem ndi yo. Ayo Tanjung ndi yo. Aku mulai kepajar barang truk lah. Aku Ndek sore lu mulaan, Bu. Liwat kuburan Duni. Lah aku kan gak ro ndekne mendek aku nggoncek tak juwo plek man buan. tani ra itu nih. Ya yo. Jajalan man. Barengan man. Sok nil. Bocah parek. Wale. Oleh nganggo iku piye celaka-celaka. Cangkem nang dhuwur. Wale. Pengembarno rupane kok terus diwalik nganggo walik ngono, Man. Sing apik lho. Ya. Wis kok samplokane kok kasane ngene. Aku sing dadekno. Barang kok coba keprok tenan loro, Dur. Ah. Basak we. Ayo man. Lho matamu kok ketok. Nganggone aja ngono, Man. Barongan malah koyok PK kebun. Yo. Cangkemku loro, Gal. Jondel mengetahan, jondel ki mikendi. Nah. Jondel mengulon. Asalale.
sebelah. Kiri kan Jondel Magadan. Ya.
Rasane piye, Dok? Wah. Delok asem cilik-cilik tenan. Asaku wong iku lho. Wah, sirahe sitok-sitok kabeh. Ning kono ana, dicocari. Ono man, telu. Nganggo daster ora? Semperawang malah. Sing sitok nganggo daster, cekuke sakmene. Wih. Ana sing katokan cekak barang man. Apa iku? Sawilah ketoke. Cangkemen. Lho nek gak percaya jajali. Ya, ning aja anu-anu kok lara. Piye? Aku pengen. Ya tapi aja tenan kok. Ya pengen ra apa? Kok iso cari roh apa kowe? Iso cari kok. Sing dadekno aku apa sendor? Ya tapi aja nemen-nemen ya kok. Ora. Gak. Bayaran sithik ya kok. Lah kowe njaluk akeh. Oke. Lucu apa ora? Iya, jadi. Wis dadi. Ngono. Asal wis dadi. Setane rung teko.
Ora iso watani kerisit kok. Pateni kabeh pajak musik pateni kabeh. Oh, siap. Lo. Aduh. Brene ki. Wah kok ora apik. Iki delok apa to? Kok lha apa piye wong sinau perkara lakon dina iki dadine reok Ponorogo. Iki mang reyoka. Iya. Ya Latihan Allah. luwih dhisik. Lah ngono lek udut ning guri nganti arep entek lho. Aku ora metu-metu. Sik ah. Dagelan metu kok rokok. Lah iya, Ora sopan belas. lah ketua ngloroi malah rokok. Lah iki cah iki nggo rokok. Lah ki malah marahi ngloroi kok malah mbok udut. Lah kok lho. Lho, iku malah tunggale. Aku ngicipi ya. Aja lek cah iku. Apel apik, Mas. Lah apa? Biasa. Ketoke kowe kok pengen. Lah delok. Pengen siji. Pengen ora? Ya, Nek pengen ana carane. Carane piye? Sing gawa mang sapa? aku. Nah, rokok ben ketok rukun, Ya, ya. rokok siji dienggo wong papat. Carane penak. Anggere ana tandha tir, engko gantian. Ngono. Ya jajal. Gatok. Penak wong papat rukun ki tetep penak ya ndar ya. kowe kono. Nah, Rukun agawe santoso, cerah agawe bubrah, bersatu kita teguh, bercerai. Oh, matal. Ya, anggerono bobotir. ngaleh. Oke. Tir. Penak ta? Penak. Ngene iki ora tukar pati. Ora tir. Ora tukar padu. Anggerono bobotir. Ngaleh. Tir. Rukun tir. Agawe santoso, cerah agawe bubrah. Bersatu kita teguh. Bercerai. Kita runtuh. Kita runtuh. Rokok tirta. Tir. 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 Hei, tir. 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 Ah, kan ora coba lho. Hei, tir. Wah, kan ora kono. Tir rokok mbok buah. Aku ora kepengen kok. Jadi, monggo. Kasih bulan. Saat hiburan. Oke, spesial untuk warga masyarakat Duni. Janji di awan mau. Permintaan minta Siap, lagu dangdut apa campur sari? Anu Mas janjine di awan Gus Dur mau nggih. Nek Siap, emang siap. apal monggo diaturi mboten napa-napa. Oh gak, kalau Mbak E arep nyanyi nganggo HP gak apa-apa. Ah, Nanti iya. kita berdua
Oke. Oke. Napa Atur. Monggo, sebelum Mbak. sebelum dikasih Kuning. satu lagu spesial akan saya persembahkan nanti habis ini Gus Dur. Saya akan mempersembahkan satu lagu ada Nirmolo bersama Wahyu Manggolo. Ya wis. Gus Dur, Mbak Ning persiapan ya. Ya, Ning. Gus Dur ya. Habis ini Gus Dur spesial. Ya ning mikir cekel isik karo ngapalno. Engko karo aku. Ya. Ya. Kene. Spesial untuk Anda semuanya. Kenyokang habangku priyo ben usatyo spesial untuk seluruh warga Bandung yang bisa lagu ini kita nyanyi sama-sama. Gus Dure ben dinyanyekno cewek-cewek nggih, cah wedok-wedok sakno. Yuk netepi kewajiban mbacut melu mbarong. Monggo monggo.